mblasak-mblasak nduk. Do slamet tandha saksuwene ora pethuk karo Simbok. Ya mbok. Ya slamet. Wilujeng. Bungah kang tanpa upamaya nduk aku kelawan kowe. Bengi iki sowan sing kapindho ana ing padukuhan tutup ngisor, tutup dhuwur. Kok ngati kleru to, Mbok? Ya, sadurunge nggelar kagunan ujub ki apa sing dadi sedyane sedulur-sedulurku, sesepuh-sesepuhku, pepondenku ana ing tutup dhuwur kene, Nak. Iya, Mak. Apa sing dadi ujube, Mak? Iki nggone nganakake perti dusun utawa merti dusun sing diadani saben taun. Iya. Muga-muga kanthi anane gelaran iki kanggo sarana ayem-ayem tentreming padukan ana ing kene, Nduk. Aku kelawan kowe ora bisa matur akeh sing baku batin diudhokke kanggo kamulyaning warga ana ing tutup kene. Kabeh iso disyukuri, kabeh iso dimatur nuwune. Anane perti dusun ki nek diitung-itung cara wong urip mung ngitung marang kadonyan anane ming guwang karo guwang. Ning ora semono wae. Bab kerukunan kuwi pancen kudu nganggo pawadan-pawadan tinggalane kakek moyang sing wis murut ngayunan purbaning kawasa. Iya, Mak. Merti dusun kuwi apa? Oh alah, Nduk. Merti dusun kuwi meperati dununge rukun. Kok iso meperati dununge rukun? Cumawis gelaring urip perti dusun diadani saben setahun sepisan. Yen to ning Padukuhan Tutup Dhuwur kene diarani Jumadilakiran. Tegese 365 dina sing wis dilakoni kepungkur. Anane puluh wetu nggone padha nyiduk raup adus saka puluh wetu ingkang dumadi ing Padukuhan kene. Muga-muga tansah sempulur rembug ngarep mau tepung kahanan bab ana cawuh ning anane perti dusun kuwi kudu tansah dilestarekake. Iya, Mak. Mergane kuwi kanggo mulyake para-para ingkang bubak bukal yasa ning tutup dhuwur, uga matur nuwun marang bumine ketang sewengi iki diprekke. Uga matur nuwun karo sedaya para kadang panitia Panawung Krida Dharma, uga matur nuwun marang warga Keningar ingkang sampun paring sarana pinangka banyu suci ana ing tutup dhuwur. Muga matur suwun karo Mas Kete, uga matur nuwun marang wis kabeh ora iso tak wiji-wiji. Sebab sing jenengane rembugan kuwi barang lumrah. Adegawe dhewe mung sendika nglabuhi adate. Nek arep dijukuk bab gelare wong pancen bebasane ijeh miri kecut timun wungkuk jaga imbuh. Idepe aku kelawan kowe mung nglabuhi nggone padha tugur puja santi muri lestari. Muga sakpurnane ringgitan iki nuwahke kanan sing apik tumrap rejeki lan liya-liyane. Sing urung bisa dileksanake saiki, sing duwe gegebengan utawa unek-unek sing durung kecaan saiki bisa kasembadan taun sak banjure. Nek aku karo kowe iki wing baku, aku ya mujudake warga kene ikhlas lahir batin, ora mawas bab apa-apa. Tata gelaring kelir utawa ringgitan monggo sing selakung mungguh mangkih nek dijawil umpama nderek nyengkuyung kula ya wis teko siap. Anane perti dusun ki mbane nggonku dhewe mula ikhlas dadi awake dhewe iki tuwajuh nyendikane dawuh awon sae monggo bakune awake dhewe le nyuwunke marang Gustine kuwi kanthi lahir batin apa sing dadi ujube warga tutup dhuwur bisa kasembadan. Amin, Mak. Ora ndonga, Mak. Ora do ngarep ndonga ning bintang tamune wis prapta rawuh alhamdulillah.
Nggih. Tetepangan sajuga bengi iki aku uga sembodo nek rembuge ketua panitia. Aku jenengane komplit ora ngerti kuming gembor. Ketua panitiane iki nganu Mas Harjo sindene loro wae wong iki mepet. Nah sindene loro mepet iki nek sindene tuku gandeng aku iki ora tuku. Oh aku tak nggawa 6. Angko sing mikir sapa? Ayo sing mikir kowe aku ya. Kae diplothot ora metu apa-apane. Mak ora apa-apa. Sing penting bengi iki digawe gayeng arepa ing ngatasi aku mendina ya nang alas kene, mendina ya nang kene. Mungguh mayang nang kono-kono sak kementhus-kementhuse iso-iso kementhus ning gandeng nang kene iki sing arep digi kementhus kuwi apa wong kabisan ya urung duwe. Kepinteran ya blas. Idepe ming wani karo ngecakke barang mepet ari wis teko sak kena-kenane. Ya mak sing penting kowe ikhlas. Sing penting kowe sing tuwajuh sing tenanan nyekene dawuh. Iya. Ayo dijereng gamelan sak gelar sepapan. Matur suwun karo Paguyuban Seni Topat Depokan Seni PS Budi Haji. Sing wis yasa kelir semene. Sawang ketok bawira. Iki Nandra kudune nganggo tetembangan sajuga kanca pangidong ning bawane ingkang minulya panjenenganipun Simbah Waluya uga Mbak Tatin Tetot wis pareng prapta rawuh. Ndak kewengen merga le kundur munggah gunung. Ngendi Mak Wonosari? Gage wae di keparengake minggah pepanggungan suku Tepanglipur. Wong aku ya ngerti nek sedulur-sedulur kabeh iki tetep sing dinteni Mbah Waluya karo Mbak Tatin. Mula ya digelar ya kanca disepoti wijile panjenenganipun Simbah Waluya saha panjenenganipun Mbak Tatin Tetot. Walah, Titot ye. Semoga ya saya dikelak iso. Sugeng dalu. Nggih niki kok teko-teko jedul ket mau iki ngapa ora musik ket mau kok lagi wae jedul. Lah niki iki sepote nggo Mbak Tatin. Aku iki ngenteni rampunge lagu iki. Ku ndak ganggu. Oh Oh nah ya saiki rene cerak karo Pak Dalang. Sik tak salaman karo sinden-sinden. Alah ya dadak salaman bareng. Lah ya dadak masa salaman ulem-ulem. Maksud Nggih, enggak mbok cingan, mbok cangek nggih. Nggih ngaturaken sugeng dalu Mbak Tatin Titot. Nggih sugeng dalu Pak Dalang, Mbak Limbo, Mbak Cangi. Nggih, matur suwun sabun nyembadani warga tutup dhuwur. Injih menika kepanggih malih kalian panjenengan nggih. Nggih. Kelingan pora. Nggih. Gangge-gangge tok ayo. Sing wingi kurang lho. Kurang njaluk puji. Mboten nek
karo niku wis ra iso piye-piye, wis jenengan ya pinter kok ya. Ngakon kok ngancok puji. Lho wong yo duwe anak sing srawung kok ya. Oke. Nah iki mesti luweh. Nek niki kula mboten ngerti nggih. Mane sing penting sithik akeh disyukuri. Ah nggih. ngaten. Ugi matur suwun Mbah Waluyo. Nggih, matur nuwun. Saged rawuh. Jane kula niku rada meriah ning abot-abote butuh duit. Dadi ngene. Kok rada meriang ki ya ngopo? Lah ya ora apa-apa. Hawane anu ta? Anu ki. Apa udan terus ki dadi meriang ngono ta? Iya udan ya. Ademe pol ning kene terangane wah. Ademe Piyai Kakung karo Piyai Putri beda lho. Ah kok beda? Bedane napa? Lah kan lho Piyai Putri kene kademen ya. Ngapa? Nek Piyai Kakung mesti ngene. Lah jane kok beda ya ngapa padha-padha le adem lho ya? Lah pusate panas ku dhewe-dhewe kok ya. Pusate panas dhewe-dhewe. Lah ya nek Piyai Putri menanget ki ngene. Cedakep. Pusate panas kan kene. Oh. Oh, nek Mergo apane, Mbah? Nek Piyai Kakung mesti ngene. lah ngapa mergane ngapa ngerti apa Dia ora? mangi pusate panas dhewe-dhewe kok ngayal. Oh, tak kira nek ana piyene apa ning. Kok namung kene didri ceret numuk kok kira-kira. Nggih, bocange nembe sepisan menika kula kepenuk kepenuk jenengan. Nggih. Ampun pun nate, Mbah. Ning nak lendereke ning nggon pakliran nembe Oh, niki. nggih, nggih. Wah, terangane dalang jos iki. Oh, saged. Aku krungu kabar ki nek dalang sewengi ra meneng. Maksudnya ya piye nek jenenge dalang ki ya ora meneng nek meneng jenenge bisu. Apa aku salah le ngomong ra ya bener. Lah ya maksudnya mbok anu nek dalang sewengi ki ora apa lah ora pipis ora mangan apa piye ngono lho. Ya umum ngono kuwi. Nggih, bocange mugi-mugi panjenengan tak dongake dadi dalang sing kondang. Wah, pun ngaten iki pun cekap, Mbah. Wah, ora pokoke kudu kondang. Aku udah pripun. Oh ditungake kok Apa? wegahi atuh ganti. Yo nek ndongake iki gelem. Ya amin ngono. Amin. Eh. Ngene iki wis cukup. Wah, ora pokoke kudu kondang. Wong kondang kok meksa. Maksa. Oh jenenge iki ya kok iki malah kabeh kok do piye to remes aku kene ndongake ben apik sing kono wegah. Ah dongakno iki lak ya tetep duwe sangu to nek pengen kondang iki. Lho nek pengen kondang ki nek wong ngundang, men ra batal ki sampean sing manjeri. Wis. Agane nek wong ngundang manjeri, kan wong ngundang manjeri. Oh, dadi sing ora batal ki mayang ping 5 adol Banjar Pekarangan. Ya jenenge malah bangkrut ngono iki. Nggih, matur nuwun. Wah, Nggih niki acarane bersih desa, wis Pak. ngerti. Syukur. Piye? Maksudnya ngene lho acarane bersih desa terus ndongake apa kok wis ngerti? Lah ya wis ngerti nek kene kebri. Iki jenenge endi? Pundi niki anu jenenge? Lah ora paringi catetan. Mboten lah kok stiker mboten enten. Tutup Tutup dhuwur. Tutup dhuwur. Lah iya nang isor ya ganjel jenenge. Maksudnya iki kene iki ana dhuwur ana ngisor jenenge desane Ya ngono tutup lho. dhuwur. Hmm. Nggih, ingkang bagian sak samunipun ngawontenaken bersih dusun utawi bersih desa menika wonten ing warga mriki tansah pinaringan bagas waras kalih sing sambikala sepire beda Amin. jubuh ingkang ginayuh sembodo ingkang den sedya rayu Amin. Kangkestu Basuki Kangkesti kecadak sing doyak gagah kaji mangka. Amin kok le ya nganti Nah, ya, aku ki nek- arep ngeces. Nek donga Nek wis wong tuwa iki omongan alon-alon, engko nek kecepeten ngeces ra iso diampet iki. Serku ya arep kaya cah nom kae nek tuwa iki kepengin nom wae gampang. Lah piye ngapa? Lomotan kencur. Diklomati kencur. Angger mlaku kan masih bau kencur. Kowe iki sik nom ngayal. Kuwi iki maksudnya bae kencur ki ya nom-nom tenan ora mergo diklomati kencur. Ya bau kencur. Bau Wong kencur. iki paribasan kok terus ngemut kencur. Anu lho mbok cange. Pripun? Tati niki saploke dadi anak kula. Mati-atine pol. Oh. Lah jenengan Dados pitados. putrane jenengan to? Pak Dalan. Dalem. Jenengan pitados mboten nek kula anake niki Mbah Ayo Walu. blas, ablas. Wong kenah rupane ya beda. Karo bapakne kok ngrupak-ngrupak. Lah apa jenenge mosok ngene tempe? Ya wujud menapa Oh. dapur. Ora. Weh lah Mbah Waluyo, Nun. nek wujud iki malah dedemit. Ya pokoke sing luwih apik meneh ketimbang rupa. Ora. Niki nggih anak kula. Jane Oh, aku ki ngaten. anakmu apa udu, Pak? Ya anakku, perkara beda rupa, perkara beda kulit iki mergane lek ngijabi mbokmu ki wis meteng 3 sasi. Tuh. Ya, berarti kuwi ya aku ki udu anakmu. Nek wong meteng ki pirang sasi? Songo. Sang sasi. 10 dina. Isih uman 6 sasi ki ora lumayan.
Umpamane kula tulung sasi dilairke ora ndas tok ilmuane. Nggih to Mbak Cangik. Ya. Lah Nek nggih. maksudnya rak ya aku ki udu saka ndekmu ngono lho, Pak. Udu saka ndek. Omonganmu aja sak-sake lho. Piye ta? Ora udah saka ndekmu. Cara tukulan, cara tetanduran, aku ki winine ora bapak sing nyeblokke. Lah kuwi hitung-hitungane Mbah Waluya ki biyen wis metung 3 sasi saka bapak beda, kono urun 6 sasi ngono to karepe? Lah ora akeh aku. Ya oke iki ning aku berarti cen nudu anakmu ngono lho, Pak. Ya sak karepmu lek watone lek ku gematene iki ya kaya anakku tenan. Wah, wong iki turu wis saking gematiku ki tenan anggur kemule rada medun ngono tak unggahke. Angger tak unggahke kok sikile ketok tak duke. Angger tak duke kok kene ketok gregeten tak lempit kemule. Ya mah ketok kabeh. Oh, mangkelke kok ngene lho, Tin. Kowe iki dadi anakku ki wis matur nuwun. Wong kowe iki ya arep anak angkatke tak gemateni tenan. Aku ya gemati kok karo bapak kok. Oh, Mbok Cangik iki ya gemati karo aku e. Contone Lho, lunga arisan. Reoni karo kancane mulih iki gawake aku. gawake apa? Sego campur. Rong plastik. Sing siji gedhe banget, siji cilik kae lah. Kene adus aku mangan sing plastik gedhe kuwi, nggon tras kresek ku mangan tak buka ngono kok. Dhuwur iki ndas gereh. Ngisore kok ana kangkunge. Oh, alah. Kok ana mine, terus kok ana cuwilan ronde. Kuwi carup. Kok lho iki kok sogo untu. Sing mbok jupuk iki sing plastik endi? Sing plastik ireng gedhe kae. Sing jatahe bapak iki sing plastik cilik sing nang meja kae lho. Lah sing plastik ireng gedhe kae. Sing plastik ireng gedhe pakam kirek iki. Mbok pangan. Kayak pakan kirek. Lemun jupuki turan-turan. Iya ndang warung-warung iki daripada do dibuang. Pak kula pundhute mengki nggen kula nggo pakan kirek aku ngono. Kowe malah enak kae golekno kaya ngono nang aku. Kok malah enak. Ora ya ngomong wong iki. Lah ya mok kaya kesusu didahar. Lah lesirku ya milih sing gedhe ngono men ra tanduk bulane bahkan wis ora apa-apa sing gedhe pangapuramu wong jenenge gek kae sing cilik ki dienggo sesuk wae. Kaya mulane sesuk meneh takon meneh. Saiki ngene lho, Pak. Jane aku kira anakmu. Lah mbokku ki nanti. Mati kok. Mati? Mati lah kene ngopo mati? Gur klilipen lho jarane iki. Lho kok Lah nek klilipen blandar kok ora mati. Kuwi jenenge ketiban. Lah nek panggon mata kok ora klilipen. Lah blandar iki ketiban ora Ya klilipen. nek panggon mata kowe ora percaya to sing aneh-aneh. Apa? Zaman aku mbiyen iki tukang ngethok kayu. Motoku kancaku kan sing kepetel to kewadung ilate. Loh, kok iso? Ilat kok iso kewadung lucu to? Lah ya Mas, kan kudune nang ngisor kok dadi nang dhuwur. Lah ceritane bar ngethok pring, do leren ngombe wedang. Pacitane gula Jawa gandeng alot dikethok nganggo petel, terus gandeng petel iki kraketan gula didilat. Dadi padha wae kepethel ilate to. Malah medeni ilate. Kok ya aneh-aneh apa ya ora dicuwil sik ngono lho. Lah yen jenenge nang petel kok nyuwil ya ngono ki. Malah ilate kepetel. Aku rene mau dadak padu karo tangga etanku kan lho. Lah ngapa? Lah wong aku mung utang 500.000 kok nyaur 1/2 juta. Lah sing ngomong sapa aku ya gak. Lah kok. piro, Mbak? Piro? Aku ki utang 500.000. Lah kok pokoke jenengan duwe utang aku 1/2 juta. Lah apa gak? Mung 500.000 kok nyaur 1/2 juta. Kok wegah? Lah 1/2 juta kok aku mung utang 500.000. 1/2 juta ki karo 500.000 ki padha. Yo tulisane wis beda kok. 1/2 juta karo 500.000 ya beda. Berarti nek 1.000 yuta iki akeh yuta kok ya? Nah, Ayo berarti 500.000 iki jane sing bener sing Nggih. ngendi to Pak Dalang, Pak Nek Dalang. ngono nek sampean tak bayar 1/4 juta gelem. 100 juta. Nggih. Lah kok gak nek kur seprapat. Kene kok wegah. Arep yuta kene nek kur seprapat megah. Lah karepe piro gene ya ngerti. Ngerti nek bayaran. Nek utang ora aku. Ha wong nyarutan 500 setengah juta ora gelem kok nek bayar 1/4 ora gelem. Terangane kene iki aku gumun. Piye? Nggon aku ki gunung to. Ning gedang ora gedene kaya gedang kene lho. Lah ngapa? Gedhe-gedhe tenan gedang kene iki. Gedang. Aku mau arep nang jangku arep mampir ngene Mbok Cangik iki to. Pak Dalang. Bandeng udan
aku ngeyup ning gone wong. Lah suwung ngarepan ana wit gedang. Mateng kowe prang-prang lirang. Lah aku tingak-tinguk ora ana wonge aku tak pangan. Entek selirang. Sing duwe teko. Terus piye? Aku yang ngomong, Bu, nyuwun ngapunten kula mangani gedang niki lewat sulan sengak. Lah ngapa kok sengak? Mboten napa-napa, Pak. Wong niku mecok dipangani munyuk. Munyuk aku. Lah apa sing penting selirang ya, Pak ya? Ora kok ayo kok iso selirang. Lah ya yen seneng ngeyup iki ya ora Wong bayar. nyupoke nek menungso lumrah gedang selirang ya ora telas to, Mbah. Lah aku ora lumrah kok. Iki ming biasane ming dipangan munyuk. Lah iki malah udah munyuk ya? Bapakne. Aku malah beruk. Muanel. Kono kaya mau iki ya kaya padu karo tanggamu ya ngapa? Wah, ora usah diungkit kuwi. Lah ya senengane wong arep nyambut gawe kok malah dopo padudon nang omah. Wong kene ngerakitke sapi kok kon bayar. Apa, Mbah? Aku di sapi wedok. Sapi wedok. Ganteng sapiku kepengin meteng tak rakitke nggone tanggaku. Nyileh jago. Dikawinke. Lah ya mlaku kuwi mangkate iki biasa. Lah mulih iki meh lempoh lho sapiku. Lah kok kon bayar lho wegah ngono. Lah ya kudune ayo bayar ta wong calone arep oleh pedet. Guragi calone wis rusak sik kok sapiku. Nek sesuk iki ra yo. Kuwi iki jenenge proses ngono kuwi iki. Sapiku wedok. Heeh. Lah kudune sing bayar ya sing lanang kok wedok. Oh, Mbah, Ya sing bayar iki yo bapak kok. Terus keterangane? Keterangane ya sapiku ya tak go mulih. Halo, sapi kok dimbake menungso. Lah sing ngembake iki sapa? Nek kok bayar kok sing lanang. Lah sapine kono lanang, sapiku wedok kok. Anjir sapi apa ya iso bayar? Ya ora sing duwe. Hitungane nek sapi karo menungso ki ya sabar sapi. Aku iso sabar sapi? Lah nang Boyolali ki lho. Apa? Wah, sapi lanang karo sapi wedok. Kono ora terkenal. Susu. Asli Boyolali. Iya. Heeh. Sok wedok diperos susune nganggo ember. Sing lanang iki ora apa-apa meneng kowe mangan tebon. Wih, sapi iki. Sabare sapi. Sabar. Nek menungsa. Oh, mbok ora ngerti. Mau jare ngembake sapi ro menungsa. Weh, aja ngomongke ngono kuwi to. Lah. Aku ki nderekke iki campur sari biyen. Nganti wengi. Ngapa? Gandeng aku ki ya tugas. Tugas Ning Boyolali. Ya buruh meres susu sapi kuwi. Heeh. Aku jam 09.00 kowe ngantuk-ngantuk ngumpet to ember. Mesen. Nanti jam 09.00 kira metu banyune bar aku tengah walah kleru sapi lanang. Kurang ajar aku. Kok ya ora iso bedake sapi lanang karo wedok to, Pak? Ngantuk. Dan kira ya bentuke Weh, padha. Masa ya padha. Mulane sapine kok ler-leran ki ngapa? Saisane. Kaget aku ngono. Walono amorket mau dicedhaki Lah kaget. ya wong ngerti ku ora ngetotke kok ya ngetotke. Weh, ana anak kok ya nek eneng apa-apa ora ya jenenge anak kok. Keterangane Mbah Waluya ki sinambi ndagel ya pinter bab kewan-kewan. Lho, kula niku tenan. Terus napa Lho, maksude? lah tegese ket mau sing dingendikake anane ming sapi Oh iya. golekke jago. Oh. Terus iki mau meres susu sapi. Heeh. Ketok kok letatas timen nggon bab kongoloan nggon sapi iki lho. Lho, lah tenan no, seneng sriyane etungane nek nggon sapi ni nggon sabar, gitu. Nggih. Ning ana sing kewan ki ya mimbo-mimbo menungso le nyandang nganggo ning malah ora sopan. Lah apa? Jaran kae Bedane piye? nganggo kacamata to, Heeh. nganggo setut Heeh. ning ora katokan. Ya ra kuwi. Ning nek menungso ya Jajal lek manungsa jajal lho Pak, kowe kacamatanan nggo sabuk ning ra katokan, Pak. wah lho goreng pakem mah repot. Tak jajal kaya ngapa bentukmu. Ora sembrono iki. Jajal bentuk. Weh lah Mbak Tatin ya kok Lah ya, ngono. saya meneh nek Pak Dalang ya, Piye? nggo kacamata, nggo sabuk ra katokan kaya ngapa ya? Wah ya DGJ. Oh, aneh ngono. Pun dari Mangayu Bagyo. Nggih pokoke nderek dedonga mugi Nggih. masyarakat wonten ing mriki sedaya tansah pinaringan sehat nggih Pak Bu. Lancar rezekine, Amin. rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Pinjang saged wayangan malih nggih. Kowe bedak tahun iki, Mbak. Ah, nggih. Bedak tahun. Ngopo to kok ngajane iki ya ngopo nggo kacamata iki? Lho iki kira ngerti to. Iki kacamata pembesar ya Tin.
Lah? Wong tuwa iki nek nganggo kacamata kaya ngene iki nonton apa-apa ketok gedhe nek kene tur biasa. Nek dibuka biasa. Biasa nek nganggo gedhiku ngene ku ketok gedhe-gedhe kae ana wit glugu, wit kambil iki. Endi to ngawur he? Kuwi iki cagak. Oh, cagak tendro. Cagak tendro kok wit gelugu. Lho, iki nek ban skuter. Endi? Oh, gelungan barang no. Gitu. Lah wong iki tak nggo sepisanan. Heeh. Ya turu karo mbokmu Suwargi kuwi. Heeh. Aku turu mbokmu kuwi kelakepan aku mlayu lho kuwi. Lah ngapa? Kaya arep diuntal boyo kayak aku kelakepan. Ngap kita. Ngono iki ta. Heeh, dadi aku kaya lawang aku mlayu aku. Zaman biyen. Zaman biyen. Nek saiki wis biasa nganggo kok ngene iki. Heeh, nek padane nang kamar mandi ku kacamata ora apa-apa. Wah, tak wis tau bingung aku. Lah ngapa? Mlebu kamar mandi duduk aku bengok-bengok kok nganggo iki. Lah ora apa? Lah ember karo ciduk iki padha gedene kok aneh. Alah udu kuwi mesti weruh liyane ta, Pak? Pak, hei. Hei, udu ember karo ciduk, ta, Pak? Wong dingklok ngene kok weruh apa, Pak? Iki nang pamundutan lagu. Ora ono. Ora ono pamundutan lagu. Iki aja kaya ngono iki. Iki nek ora denekne bapakku iki ngene iki aku jan wingi-wingi aku bisa terhibur mergo bapakku. Andiane. Tak aku nadyan ra duwe mbok iki duwe bapak iki istimewa. Tenan mbokmu ki mbiyen lek awet urip ki mergo terhibur. Lah wong turu karo aku ki guru guyu wae mbokmu kuwi. Mulane ora duwe anak, nek ngangkat kowe kuwi. Lah guru guyu wae lek kapan arep ora guyu aku yo. Ngono ta. Aku mbiyen ki rak yo duwe brengos. Heeh. Kaya ndi to? Itu piye kok sing brengos. Iki lho, Pak. Oh iki yo duwe ning tipis kaya tipis. Tipis Ya iki kuwi sing- brengosku kandel kae. Terus kadang wis tuwa putih. Oh, apa teh? Wadul putih lah ora tak kerok to, ora tak cukur aku mlaku ning bocah lok. Ka ono kirik gondol janggel aku. Ora ngajar. Bareng tak cukur. Heeh. Oh, aku turu karo mbokmu to. Mbokmu suwengi lek guyu nganti kus. Aku yo takon tak geblek, ngopo kok anger ngeti aku kok guyu? Malah kaya apem tumpuk. Kayak apem tumpuk. Oh alah, Pak ya. Moga-moga ya panjang umur ya, Pak ya. Iya. Bisa selalu menghibur masyarakat. Nggih, Pak. Wong kene iki kabeh tepung karo Mbah Waluyo senadyan to mung lumantar YouTube. Nah, saiki iso prapta rawuh. Nggih berak, nggih, Pak. Tur kula niku sing penting niku pas seduluran bocange. Antang nggih. Duit niku nomor 29. Nomor 1. Sing penting pas seduluran. Oh, sing penting pas Nggih, wong seduluran. kulane kok kenimbang kelangan duit karo kelangan sedulur tenan. Milih napa? Trimo kelangan enggok. Dadi ora Ora ana pilihane kok kelangan enggak. kelangan duit ya adem panas. Kelangan sedulur ya Sedulur ya ora rugi entuk ya. duit ya. Nggih. Nggih, Mbak Bila menika wonten pamundutan lagu menapa Pak Jalak? Ah niki wis tak jereng lho. Oh, dijereng. Sugeng dalu Mbak Cangit, Mbak Limbuk. Menika kula warga Tutun Dhuwur badhe nyuwun gending caping gunung ingkang nyekar Mbak Tatin lajeng ngangge parikan jula-juli ingkang nyekar Mbah Waluyo matur nuwun saking kula PDI. Apa PDI? Pak Di, Pak Di. Oh, sampean Tak kira kok PDI. Partai. Niki nggih men tulisan rak niki wau. Non? Tulisan ta? Mboten diamplop. Ah kula buka ya wis ngono kuwi kok. Oh iya. Ngapa, Pak? Ngene wae atur ning ngarsane Bapak Ibu, monggo Bapak Ibu, Pak saka ngisor iki saka Pak RT, Pak RW, Pak Dukuh, Pak Lurah. Nggih. Para warga mbok pilih ngersakaken lelagon saranipun ngaten mawon. Nyerat Terus lajeng pun lebetaken dhateng amplop terus. Wonten artanipun langkung sae. Nggih. Kini mboten cetha kirang sae. Nggih. Rasa sok ngono kuwi. Ya gur ngumum dhewe kaya mbok. Iki panjenenganipun Bapak Lurah ugi tasih pareng lenggah. Injih. Oh, Ingkang pundi Pak Lurah? Diantunipun ugi budaya. Wah, teng dalem ugi wonten gongso Pak Lurah komplit. ingkang pundi Pak Lurah? Mang milih. Oh, menika ingkang pakai Pak Lurah. songkok apa jenenge? Pak Lurah. Peci Peci. soko. Songkok nek cara Jawa Timuran songkok. Oh, ngoten. Pak Lurah. Nggih, sugeng dalu Pak Lurah. Mbok pilih badhe nyuwun lagu menapa? Kok nyuwun kok mundut Kok mundut? badhe ngersakaken Oh, beda. Beda, Mbak. Bedane apa? Mundut karo nyuwun iki beda. Benten kok. Nek nyuwun diwehi kena, ora ya ora apa-apa. Nggih, Ini nek mundut ki kudu diaturi. Dicaosi. Ning nek nganggo Nggih mboten. oh
Mundut. Niku guyon mawon ora Oh, pati tenani kok. Ini nek ya Bab duit ana ya. ya. Syukur gene ora ya grenengan. Nggih niki ngantem monggo nggih. Nggih menika minangkani pamundutan caping gunung ya Pak ya. Nggih. Aduh. Lah ngapa kok aduh-aduh wis urung sida? Ngapa? Syuting. Di syuting menika dipun streaming. Streaming. Tukang foto karo syuting beda karo katok suwek ya iki. Lah apa Kok bedane? le adoh temen to, Mbak? Lho, iki tukang foto kira ngijen sik agek krek. Oh, nek Nek katok suwek krekno gak diijen. Wah, boconan iki. sajake ya kulino nginjen kathok suwe. Biasa. Ngawur, anu ngawur. J menengkani nggih, Pak. Ya nduk kayu. Saben bengi Suarane anakku isik jos. sing marahi ya Bapak. Nah, anggere gugu aku suaramu ki bening. Lah iya. Ana carane, Mbah. Ana. Aja mangan sing mambu-mambu lengo. Contone Oncor, kompor. Jo aku iki panganane kompor ngono apa piye? Ya basa gorengan ngono lho Tin, lho tak takon. Lah ya kan ndok dicontokke apa kok Mah? Kompor. Selarem joget aku ki wis 4 sasi ki ora joget. Lah ngapa? Lah ora payu. Mbok aja kejujuran. Wong wingi ya bar payu kok muni ra payu lho. Walah ya aja ngono to. Jenenge donga iki sing apik. Ya. Ngapa mak ngek? Ora apa-apa lho. Aja nganggu terus nek aku lagi bawa. Ya. Ada rene ra apa-apa. Oh iya, aku ki gur manut kowe lho. Nyawa Iki ora dijenglengke sebabnya menikmati suaramu. Dasare sing ngendangi keset kuwi kok. Perlu emang tak belani kowe. Tak belani kowe. Nah, Anu ya jenglengno. nyambut gawe lho. Kita kan kanca ya. Iki mbok menawa kagole sampean muni mau kurang mau. Ora ya. Lho Pandhawa tetep rono. Padahal ning beres lho. Oh, beres. Beres. Oh, sampean muni kurang. Lah ya nek jenenge menungso ya manusiawi ta. Kayak sethithik ngomong kayak oke ya ngom ya. Yen mamacian among karo janar akone nah ini kan ya Piagane seragame ya kompak, lenaku ya kompak. Piagane sempak ya. Wah, kompak. Sempak. Semangat dan kompak iki lho, Oh, iya, dadine iya. sempak. Kompak. Kompak ki ora mergo latihan, ora mergo sepel. Lah lha ngapa? Mergone ditanggak nek ora wis ora. Ning ya sadurunge ditanggap ki ya latihan. Iya iya. Pelek ae. Gur guyon kok nesu. Lah iki kancaku kabeh to. Iya sing arep ngopek ya sapa. Bapak ki tak beritai. Wah. Omonganmu kok saru Maksud tak, piye to nek memberi apa? Memberi tahu. Nah, sing empuk nasi Tadi memberi apa ya? Memberikan info ya. Ngono lho maksudku. Bahasa Indonesia ojo ngawur sebab aku wis tahu bahasa Indonesia aku di seneni untuk getak-getak cah nom ning Jakarta aku. Lah kok iso? Lho, aneng cah nom-nom mlumpuk ning dalan aku lewat tandinge. Cah nom-nom muni. Ngapain, Mbah? Aku senen legi le, aku ya ngono kok. Piye to? Kok ngapain? Kudu ngapain? Krunguku ngapain, Mbah? Aku senen legi aku. Wis wong tuwa ya kupinge ra krungu. Lah nek kuping iki ya nek sing krungu nek sing ora iki biasa. Lah nek kuping kok lamur iki. Oh ngapain kok ngapain? Lah ya krunguku ki
Ngapain, Mbah? Aku yo Senin Legi le, aku yo ngono. Aku kaya biyen kae Ki diantemi tanggamu kae piye kae? Masa kandhakku yo mergo kakangmu to kae. Wis tau diantemi Lah, tanggane niki barang. Ten Jakarta iki diantemi karo tanggane. Wong gagah bedheksa ngono iki diantemi. Alah mongko wong wedok lho sing ngeplaki aku. Oh lho lho. Berarti mampir ngene kakangne iki to. Hmm. Silihno Andra Kulon kono ki wal. Nggih aku. Kok nggo bahasa Indonesia kene iki. Oh nggih. Lah aku tok mesti metu wah ayu kok. Permisi Mbak. Ada apa? Saya disuruh kakak saya suruh minjem Anda. Kakak saya mau naik sebentar saja. Karena arep benaki gendeng. Wong jenenge bahasa Indonesia kok. Anda. Lah nek apa nah? Nek dodro ki apa? Dada. Nah, nek Andra yo Andra kok ngayal. Nek Andra iki ono mulane diantemi ya bener. Lah nek Andra apa? Andra iki tangga. Tangga ki lah tangga ki wetengen kuwi tetangga ngono. Iya Andra iki bahasa Indonesiane tangga ora Anda. Nek Anda ya bener diantemi kok. Padha karo arep numpaki Anda. Wah, aku yo ngono. Barang aku ning Jakarta karo kakakmu ki, kowe aku jeleh ngene kowe melu kalau juragan bae lho kono butuh tenaga. Oh iya. Aku melu nang kono juragan ku ya wedok. Metu saka kamar iku aku diundang. Wah. Ya, Mbak. Apa kuwi? Aku saka kadoan ya. Aku ya ngono ketan. Diawe aku tengkile slek-slek. Lah apa? Kena terane kono kok rokok maksudnya ngene iki. Tak kira ki cium jauh ngono to. Aku ya saka kadoan ya. Wah, alah mulane iki aja nang Jakarta wis nang Jawa wae sing aman damai tentrem. Kandhane nyilakane aku bola-bali kok. Ya sing bakulannya bakul Lah ya apa? poso-poso goleke dublak kowe. Aja kok dublak. Mangan iki lho Mangan dublak. ya Tak rewangi adol buah ra payu, terus aku adol daging pas poso-poso musuhe cah wong do turu kae aku nang perumahan. Daging, Bu, daging. Terus ana wong metu. Hei, ini musimnya orang tidur ini, waktunya istirahat. Kamu enggak punya otak ya? Enggak, Bu, ini daging semua. Ya ngono. Kowe iki nyenemi bapak. Ora wayahe brebeki tanggane lagi arep turu. Lah tak kira takon otak ya aku daging semua, Bu. Lah aku kudu dadol daging tok ya takon. Kamu gak punya otak. Iki jenenge bapak dunekke kok malah. Oh, lah nek mejen aku dineknoke. Ayo. Kok kaya mercon mejen. Arep apa? Joget. Ya mesot tengen to Mbah sampean iki. Kepercayaane dhewe-dhewe wis apa? Lah lan aku ki ya sok duwe murid yoga ya. Sapa? Aku. Ndi muridé Lah sapa? aku ki guru pengrawit nang Gunung Kidul iki to. Lah apa jenenge? Lho. Jenenge pengrawitku ki Sepi Budaya. Jenengan kok sepi Ya budaya. ora tau payu ya Sepi Budaya. Ya ban piye carane payu? Sepi budaya we kaose anyar Mbak Tati. Kasim ini apa campur sari ngono Mbah. Ora. Lah wau niku sing diagem. Wah kae iki guru oleh-oleh mantuku. Mantuku bodo-bodo mulih sing saka Cilacap mati banget karo aku. Lah, Mulai aku ki kaos gambar ban. Apa Mbah? Gambar ban hadiah ban lho ketok. gambar ban. Gambar ban aku wah tenan. Mantuku saka Cilacap. Wah tenan ngono ae kaos gambar ban. Terane barang mulih ki jaketku digowo barang. Ayo malah Jaket kulit iki dijori kaos gambar ban iki lho. padha-padha kulit. Apa ora? Arep ngapa? Arep ngapa? Tekan ngendi kan? Anu Gunung. ya kok kowe sing duwe Maksudnya piye? gunung. Gunung. Heeh. Kene ngono Gunung Merapi karo Merbabu. Ah iya. Ngerti apa ora? Ngerti nek aku wong Jawa ora di Gunung Merapi. Kenapa Gunung Merapi kene nglor? Nang lor Merbabu Mbah. Ora, Merapi iki kidul. ora. Aku Lah piye? piye wong Merapi ki nang kidul. Nah, mergane apa kok nang kidul? Apa Mbah? Lah mergane sekolah lek mau ngerti paling. Gunung
Weh. Jan mulane iki kerep diantemi wong nek ngawur nek omong iki. Lah apa? Pacitan kok sapi teng. Ditari wae, Mbak. Sampeyan umpamane pacitan diganti sapi teng gelem ora, Mbak? Gelem wae anggere anyar. Maksudnya piye? Sapi teng kok anyar iki. Anyar sak pekarangane. Oh, ayo gelem ya. Pacitan oh sapi. Iya sorry. Karang aku ki ora patek. Apa? Iso. Mbokmu biyen ki ya sinden. Hah? Mbokmu- Sinden? Alah, sinden jos. Cinden jos ta? Heeh, ya Kayak mbuh ngene iki ning kata-katane iki cok beda karo sinden-sinden. Bedane apa? Lakon muni gones, ngono iki krungune iki gondes ngono kono. Muni masku dhewe ngono ya pas ngono dhewe. Lah kok rumahsaku duwe bapak karo mbok kok ora petro kabeh. Lah ya mbok mongko nginang. Ha iki nang Jaman biyen Jaman si biyen. sinden iki ora doli penan kok ngene iki. nganggo Wah nginang gak susure beduite. Gak anger bar bawa gak itu. Ngono iki. jelek. Mula mbiyen ki ora ning pemerkosaan lah sapa sing arep memerkosa wong susuran ora. Apa ya kabeh susuran? Wah tenan jaman biyen mulane wong mbokku ki tenan anggere wong lanang nyedaki wong susure ora dicopot ngakak karo ngomong gitu. Piye lek omong? Ngakak ngekek. Apa kuwi artine? Ngapa matamu sisil. Apa? Nek saiki ra ono. Aku kok anggap wong wedok kok angkang. Apa to kuwi? Aku mbok anggap wong wedok murah napa ngono Oh. maksudé. Lah wong ngundang aku mbiyen iki Pak kok. Hah? Waluya, Oh, Waluya. ngomong susur. Aku kok. Kok aku kok. Hah? Tukokno suruh. Oh, tukok ki suruh. Ya aku gua, Mbok. Oh. Apa? Apa kuwi? Meni apa kuwi mau? Apa? Ayo. Oh, aku ki tak makan dhewe. Udu. Ketake udu kuwi. Udu. Itu ya sakarepmu. Ya mau. Ngapa? Bapak mau kok jogete ngene-ngene kok mak klothok. Klothok ngono ngapa, Pak? Aku gembol celurut semaput. Endi celurute? Udah mlaku rono wis. Oh, wis mlayu. Wis eling. Siling. Iwas arep tak tangekke. Weh, ana sing ngomong wis puter. Panas. Udan. Ayo. Ayo sing ngarungken aja ngesa-esa aja mepet-mepet. Ora. Abana asuten Udan panas aling-aling caping gunung. Yo, giliran Bapak nyambut gawe. Lho. Endi mau kok kuali. mangan roti ora keturutan tuku klepon diwadahi piring ngelong ya Mas Agus Mas Agus apa ya? gampang Tak kira kenal jenenge Agus tenan. wis pirang-pirang sasi ora tau tanggapan nganti blangkon nggo ngendrok kala jengkeng Lah nanti ini kok. aku ya Nah, ngono kuwi lek arakku dhewe
Tak kei napas buatan piye? Wah, lah kok iya. Mau aneh lho kok iso ngono. Wong iki rak ya. Arem-arem gedhe dawa rasa sok mendem brosake raga. Nekat lah apa bener ning donya wis arep aman kono banjir kono gempa kok ora kekangan kula kaca bapak ibu yo do tobat nyelingono sesuk lamun wis ana akhirat ora disuguh kowe donat wong sing ana kono gembele moloe dadi wong urip elek marang pangeran nyelingono nyawa kabeh iki mung gaduhan bondo donya yakin iku mung titipan derajat pangkat kuwasa yakin mung sampiri dadi wong urip aja kelit lan mikir nyelingono ana donya paribasan mampir sok nek mati mobil anyar apik ra iso mikir wong nek kono ora ana tempate parti nuwun sewu bapak lurah lek ngarahke rakyat mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah kene desane Gemarip nuwun sewu bapak dukuh kudune karo wong ra aro rasa bingung lek gawe lawuh wong saben dina saiki aja ngene wong ewu nuwun sewu sing abot dadi RT kudu iso nantremke lingkungane kudu manut apa dawuhe dukuhe monggo RT rong karuan pira bayaran nuwun sewu bapak ibu ingkang lenggah linangkung bapak ingkang agama kopiah lenggah jumeneng tak sawang katon gagah tak dongake lancar rezeki kabak barong Amin. saya abot jarela sing dadi guru le nyambut gawe Senin nutuk dina Sabtu ngendikane becik ora kena saru-saru guru kena digugu uga kena ditiru saya meneh sing dadi Pak Kiai esuk awar sore kudu rajin mulang ngaji le maca sikir kuat nutuk sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri saya abot ngono sing dadi sopir metu jadul esuk sing dicekel ya mau setir wiwit esuk awan sore bengi tansah mondar mandir muat boto watu kayu kadang-kadang muat pasir syukur abot sing dadi polisi le nyambut gawe tenan ora kenal hawan bengi karo masyarakat yakin mesti mengayomi ngoyak penjahat karo wong sing padha judi saya meneh ana sing dadi Pak Tentara badan karo sehat dulur manggul senjata rela misah anak syukur dengan keluarga itu
semua demi membela Nusantara bangsa sing digelar iki lak budaya Jawa mula iki dijenengke pradonga ale dhisik mesti gone teko sopan santun mesti wae tetep dijogo lan niki dulur lan namine sinden ora tau wedi nadyan dheke budal ijen karo kanca ora perlu dadak nganggo iren supaya ora nimbulke ati sentimen niki ala padalang sing diadep kelir mesti karo wayang lenggahe ngisor blencong suminar padang tak dongake iki saya suwe dadi dalakon Amin. semanten la atur kula menawi mangke tesih boten ngangge pradoga dan suwuken mengkodak rusake raga kula nganggo laran lip nabuh mengko nganggo duga Piye luar biasa ya Pak Dalang. Nggih. Ping parian nek sing becik ya dipethik, Nggih. nek sing ala sing kirana. Nggih. Aja nganti ana babak sing ora becik yuk digawe. Ya Kaya ngene lho, Nduk. Apa piye? Ceritane kabeh iki rak ya ana petuahe, ana tegese nek sing apik ya ana. Kaya wong nyandang nganggo barang ngene iki, Jawa ngene iki ana werdine kabeh. Werdine apa, Pak? Nah, bagi awakmu ya kena dirumpaka. Contohnya piye? Sikil iki kramane suku. Suku. Biasane mek digawe mlaku-mlaku. Paling penak nganggo sandal po sepatu ra kuwatir ngidak beling utawa kesambel watu. Utawa Weteng iki kramane padar. weteng. Biasane ming dienggo wadah panganan. Nek war kenting jegrak ora karuan nek dong kowe luwe telo mentah mesti doyan. Kok liyane telo lho, Pak. Dodo iki Dodoi ngarep. wah kaya kasus mburi wae. Dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit isih dipageri balung. Ayo dijaga supaya napase landung nek nganti lara akeh sing bingung. Oh bingung, iya bener. Tangan iki di tanganmu. Iki? Nah ya. Tangan iki Oh, ya. kramane asta, cacahe loro dawane padha. Nek sing tengen nggo ngemplok sego, kene sing kiwa nggo ngopo-ngopo kena. Nggih. Contone Contohnya apa nek sing kiwa? Lah ya nggo nyogokke geni. Lah nggo tuh, nyakek panci. nyogok gini ya ngene. Sing ya. mesti, sing mesti. Sing mesti. Lah ya kukur-kukur barang nek. Wong sing mesti kukur-kukur lek ora mesti gatel. Lah ya nek gatel mesti dikukur. Ah nggih, sing mesti, sing mesti. Nek Sing mau mesti. butuhe wong urip ki sing mesti apa sing nggo tangan kiwa? Nggo cek-cek moto. Lah terus lambe kuwi Lambe. kramane lesan. Heeh. Biasane ming digawe omong-omongan. Heeh. Ning aja seneng tinggo rerasan nek nganti krungu dadi gegeran. Oh, aja. Mula nggunakake lambe iki sing becik, sing duga-duga. Aja Ya. nganti nglairke babak sing ora prayoga. Oh. Munggah meneh. Munggah ngendi? Irung kuwi kramane grana. Irung. Bolongane loro, ambane padha. Heeh. Kadang irung iso nimbulke perkara. Kok iso? Nek tiga bojone tangga. Tigo ngok. Kok iso ngok ngono ya? Wong ya irung ki ana fungsi liyane kok mung ngok. Lah ya Ini mulane. nek mambu wong goreng tempe ya ora dadi masalah. Mambu wong goreng berapa ini nak nggo bojone tangga ya dadi perkara. Mula sing ngopen irung ya sing duga-duga. Ya ngene pinter-pinter wae Mbah. Kayak pakaian ngene iki ya ana tegese kabeh. Pakaian to apa? Saka ngisor ya. Apa isi? Iki jarit. Jare. Jarit iki mulane diajar nganggo sabukan men ora murat marit. Kowe rak sabukan. Sabukan, oh bener. Terus munggah meneh. Apa? Iki kebaya. Kebaya. Kebaya iki dienggo nyingkep barang sing ra kena kopiak. Apa contone? Wene cul klambi tak darani bakul kambil. Mulane Hei, sik. Sik ta kok ora penak to? Wong rene kan nyanyi kok saung kambil. lah nek bakul kambil ning pasar ki gur kaosan ra nganggo kebaya. Tak kira nek dibuka darani bakul kambil. Udu kambil. Udu kambil. Terus iki gelung. Apa gelung? Gelung iki sing setugel digulung. Ha
iya, heeh. Kenapa kok mes tugel? Lah ngapa nek Lah nek digulu kabeh, kula nyobat rono. jane nek bapak iki nek ora ngerti bapak kuwi wis tak kempit tenan. Ya omong, Wah. Pak. Waduh, aku wis tau tak kompet kena dadi tape ngono. Najan. Wes iki. Lah iki Pak Lurah. Pak Lurah mau nggih sampun di napa jenenge ditembangke ning. Oh, Pak Lurah. Anu cobi didol dibaleni rasa nganggo gamelan. Yo. Ya wis ngono. Abet menah sing dadi lurah. Sing dadi lurah. Ngarake rakyat mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah. Contone lurah kene desane Gemah Ripa. Oh ya pinter emang. Ini lurah kene iki makmur panjang Ya. sawah, panene akeh dan lain sebagainya. Pokoke nek Monggo. lurah kowe nek lurah ngono aku ki beda. Bedane? Lah Gunung Kidul ki daerah sing kaya ngono kate. Lurah ki nek ngono aku malah ngelu ning sirah. Nek kono kuwi lurah. Lah, Nek jane lurah ki pancen lumayan anggone lumrah marang sanak sedulur. Lurah duwe wakil, Mbah. Nah, Lurah duwe wakil. wakil apa jenenge? Carik. Cari. Heeh. Cari ki cari barang sing menarik. Nah, ya saiki ditembangke. Di foto. Abet meneng ngono sing dadi cari. Cari. Len nulis kudu ora gedhe cilik-cilik. Tur ya mesti apik larek-larek ngurusi lemah sing amba utawa sing sajluwe. Cari. Pinter lho iki. Iki cari iki ra tau metu lho. Kok iso kowe, Pak? Kok iso, Pak? Aku iki kok gumun nggih. Iki jane isine apa to, Pak? Ditelek. Bang, Carik yang duwe kami tuwa lho, Mbah. Takon tenan. Duwe ya main. Dikon nembangke. Abot meneh sing dadi kami tuwa. Kami tuwa. Kudu rukun karo kabeh para tangga. Heeh. Uripe kudu sebab prasaja. Sing penting kabeh wargane bagya mulya. Oh, pinter to bapakku Lah oleh kuru ki mergo latihan ngono kuwi sih padha. Ning iki mau tetep spontan ya. Andean ya. Nah, Lah, nang tekan desa lebar kami tuwa ki ana RW, Mbah. Malah RW. Malah ngapa aja dadi RW? Wis kudu manut apa dawuhe dukuhe. Kerja bakti wis kudu mangkate mongko RW RT ro karuan bayarane. Ngene. Bocah nggih. Kok sampean kaya ngerti-ngerti ra ono bayarane iki lho, Mbah. Lah ngene. Undang-undang saiki ana, Mbah. Apa pira? RT iki ana, RW iki ana. Oh, nggih, Pendak sasi. Oh nek nggon kula nggih enten padha. Pira? RT niku sesasi 35.000. Gitu. Tenan po ora? Ning ana asuransine lho RT iki nggon aku lho. Asuransinya apa? Selama menjabat RT, Heeh. masih menjabat, Heeh. terus itu Apa terus? Apa kuwi? alah itu ada asuransinya 44 juta nggih Pak Lurah. Pak nggih 44 juta nggih. Kuwi tenan iki. Nek Jadi selama masih menjabat jabat tapi RT. wong ki ra ngerti to. Heeh. Terus istilahnya mbok yo kersake sing apa nek nggon aku lho. Kita harus sedo niki entuk asuransi 44 juta. Mula aku mering karo RT ku. Ya apa? Wis setengah mati wae dadi 22 juta aku. Ya ngawur Weh, ya ora kok enak. gege nyawa. Kojok setengah mati. Nek neng Wonosari to, Mbah. Hmm. Sampean lak Bamuskal. Badan Musyawarah Musyawarah Kelurahan. Kelurahan. Nek neng kene iki BPD. Oh. Lah ditembangke wong BPD-ne ana. Walah yo ngono aku ki yo ana nek ora tau tak tembangke lho ngono iku. BPD wis men BPD ning ente lho, Mbak. Nggih. RT itu besok tahun 2026 itu bukan RT lagi. Apa? Kepala Daerah tingkat 7. Loh kok iso? Tingkat 1 gubernur, Heeh. tingkat 2 bupati, Heeh. tingkat 3 penewu, Heeh. tingkat 4 lurah, tingkat 5 itu dukuh, tingkat 6 RW, tingkat 7 itu RT. Jadi sesuk ada sambutan dari kepala daerah tingkat 7 RT sing maju. Rodok gagah ya, Mbah. Gagah. Ha iki padha karo 250 ning seprapat yuta mau padha. Kadane kok oh alah ya ono bae tingkat 7 barang. Jojo mau iki. Ayo. Iki wis ora sampe ngurung. Urung Bamuskal mau. BPD mau. Wah, mbok kowe rasa. Ula jejer Pak Lurah lenggah. Napa nggih Pak? Hidupnya setara kuwi SK-ne saka Pak Bupati. Oh, sewu Pak BPD. Heeh. Paling apa sing dadi anggota BPD? Apa?
Kudu manut apa dawuhe lurahe. Ana apa dimusyawarahke aja nganti ana tembung sile gencing. Apa wis sile gencing? Sile gencing geseh. Oh, geseh. Tapi kepe cocok sih. Ming sing gumune iki isine Mbah Walu ya ki apa ngono. Ya mong Apa-apa kok iso. ya mong telek kok ngayal. Wah, aku tak njaluk ben iso. Kowe aja nyopaleke telek kowe. Lah ngapa? Telek iki paling digdaya. Kok iso? Nun sewu, lah mbok lurah, mbok polisi, mbok dukuh, mbok RT, mbok digdaya kaya ngopo. Heeh. Mlaku nang ngger midak telek langsung pincang alah telek. Ya bener jane ya. Lu lah mbok duwe cekelan mesi kuning to mlaku biasa harus plenyek alah telek. Kok kalah karo telek ning ya bener ya langsung pincang ini. Wong aku dhewe ya iya. Monggo Mbah, nek ana wong midak telek iki sing salah sapa, Mbah? Mbuh aku ora ngerti nek babi aku ora Sing tau. salah ya mripate lirangit ki to, Mbah. Ya ora. Lah kok iso? Sing salah ya telekane wong mlaku ora gelem lunga. Wong ngerti arep mlaku kok nang kono ya. Malah begegek-ugek ora gelem lu. Najan telek. Najan. Kok najan telek. Najan wadon. Nadyan wadon sarta Inna
Mbak Canggih. Nggih menika Nggih, sampun. Mbah Paluya. Dalem. Iki ugi matur nuwun kalian Mas Kete, Mas Jarwanto. Nggih. Iku sing ngrawuhke panjenengan piyai sak kekalihipun. Oh nggih, matur sembah nuwun. Mas Kete, Mas Jarwanto nanging nyuwun gungan nyuwun fragmen Minak Jinggo. Ambut men. Piye? Nggih mboten napa-napa nek pancen Oh, dikersake kok. wah iki malah Pak Kete nyuwun fragmen Joko Tarub. Lho. Kula ora iso nek Joko Tarub. Iki ana iki mang buka jenengan Mbah mangke kula ndak gedosan. Nah sing tenanan to nek kula iki karo wong tuwa iki ora sembrono to. Ya wis nek pancen ra ikhlas. Lah piye to? Ngulungke kok dimajokke dimundurke. Pira, Mbah? Oke. Terima kasih sampun wonten artanipun 200.000 rupiah. Kok kawan atus ndi ndelok? 200 ini kok. Oh, berarti isih diutang 200. Oh alah, wong ya ming 200. Ya manut sing ngulungi kok. Wong sampean iku ora ngetok apa-apa kok ngutangke. Oh, Oh nggih saking Pak Kete. Nah, niku Nyuwun sing- pramen Joko Tarub. Oh nggih. 200.000 laris ya Mbak. Laris. Ngene kaya wong bakul tiwul. Lemu ngepyak-pyakke iku ora sah-sah badan kujur. Lah ya piye nek laris kok ya kabeh sak awak. Ngene wae Masa ora. ming ngendas tok. Ora usah tekan pasar. Pasar ngendi? Ya kabeh sak awak ngono lho. Ya sak karepmu. Niki matur sembah nuwun. Sampun 200.000 Niku Mas Kete niku Mas Jarwanto sing ngrawuhke jenengan. Oh nggih. Pak, ingkang pundi piyayinipun? Ah ndelik biasane nek piyayine. Waduh, niki umpamane diganti sing umpamane regane wis 200 ngoten kersa mboten. Apa? Lah Sing ya. luwih. Sing wis 200 anu sing minak kan sing tambahi minak juga mboten apa-apa, minak juga wis. Endi? Lah kok iso usul kono Mas Lemong. Menak jinggo yuk tambahi ngono ta. Ora. Oh. Nggih, niki pokoke sing penting pramen Mas. Oh nggih, Pak Mardika mawon, Pak. Samenika napa mangke Sing napa kita. dipun selingi mbak-mbak rumiyin? Babar pisan mawon jenengan mangke ora kedungun niku lak daleme. Oh nggih. Soalnya menika nggih enten mbak penyanyi sing mesake Mboten napa-napa, pun ane ora nggon kiyambah. Ya nggih, Nggih. derek mawon napa ingkang dados kersanipun menika monggo. Menika lakone? sapa? Niki Pak Dalang. nggih Pak DLNG. Nggih. DLNG iki dalan. Oh Dalang. TLK apa? Kelek. Nek GTL Apa GTL? gatel. Monggo. Iki apa lakone? Monggo. Jare lah ning nganggo nek Sing gayeng Minak Jinggo. Nek Mina Jinggo wedoke kali. loro. Anyilah siji kene. Aji monggo menjenengan sing pundi? Oh, wong sing Kene pojok kene, Mbah, pojok kene, Mbah. Sik, dilotre wae timbang. Kok dilotre piye sing pojok kene, Mbah? Oh, sing iki to. Iki. Ora iso toprak. Iso, Mbah. Watone ngadeg. Dek kowe iki apa sing dadi omongane Minak Jinggo tok wangsul. Ayo nduk kene. Ayo. Nduk. Katakin. Anak wedok-wedok, sok nek gede jangan lombok, bumbune peresan kambil. Hei. Ayo, kene. Peresan kabeh. Wong Purwokanthi kok. Ya. Jane sing tengah ki ya ketoprakan lho kuwi. Iya Sing toh. Mbak Dar kuwi. Ya, mboten apa-apa. Iya. Anu, Mbak dadi sikono totoke iki wae to gek kowe piyungan. Puyengan. Heeh, piyungan. Piyungan. Anu piyungan, sok lewat piyungan ra purungan jonan. Ayo. Nek puyengan kula pun ben dinten ya, Mbah. Oh, Puyeng niku ben dinten. kaya aku nek ngono. Monggo. Apa? Disiarke sik nggih. Oke, ya di kanu sik Serpek di sama serpeke piye? sik. Tur. Nuwun. Nuwun para sutresna budaya Jawi. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan kelan keluarga ketoprak Mataram nyet-nyet budaya. Oh, jenenge sing apik kok nyenyet. Nyenyet budaya. Laras budaya ngono lho. Yo, lagan budaya nyenyet. Wonten ing dalu menika. Ketoprak Mataram. Badhe ngaturaken setunggaling lampan kanthi mawa irah-irahan Minak Jinggo Kayungyun.
Dene para paraga iki badhe ngayahi kewajiban wonten ing dalu menika. Kapireng swantening gangsa inggih pun pandhegani biyanipun Bagus Mujiyanto. Kapireng swantening waranggana kasta dening panjenenganipun Ibu Tuginah Tugini Tuginem kalian Tugijen. Sapa ku iki? Ngawur. Ganti jeneng. Dene sutradara katindakaken utawi kasta dening panjenenganipun Mamat Telo. Mama Delo. Ngawur. Dene keprak kasta dening panjenenganipun Mas Kartuyat Dengkek. Sapa? Ngawur. Kartu sitok diyake lak dengkek. Dene para paraga waita katindakaken dening sapa jenengmu? Andin. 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 Dene sedherek Teguh. Sapa? Andin kok teguh Sedherek abang. Adit. Dene puyengan kasta dening jaipun Denok Ayu Gandes wes manis mringis. Tatin Tikot. Dene Minak Jinggo badhe katindakaken dening jaipun Bagus Rudi Waluyo. Alah. Nganggo Rudi barang. Ya boyo. Malu ya ono ngopo lho. Rudi. Sugeng mirsani ngantos dumugi sambibar. Nanging panjenengan mboten mirsani panjenengan badhe gelo. Nanging panjenengan mboten gelo, kula wae sing gelo iki. Sugeng mirsani, nuwun, nuwun. Adikku, Injih Mbak Ayu. iki gandeng awak dhewe nang kadipaten iki wis suwe banget wae rasamu kaya ngene. Aku kok karo mangsaku kaya ora kepenak ngono to. Pripun? Wonten napa? Lah yang mbok iki mbok dirasa-rasake. Kanjeng Adipati Minak Jinggo iki kok ketoke sajake kaya kepiye ngono lho nek karo aku karo awakmu iki lho. Pokoke ora krasa apa piye ngono. Jane nggih sami. Lah ya mulane awak dhewe lunga wae saka kene. Ciut. Angger wis ciat-ciut ngono kae mesti teko. Kene kowe sing kira-kira ngadepi kowe ya? Mboten. Ciut. Jenengan mawon, jenengan Sedot mawon. rekata jemblem dayun bapakne Tulkiem. Sapa dayune? Dadi dayun Dayune Pak Dalang, ayo Pak Dalang. dayun bapakne Tulkiem. Kula lurahe. Aku kepengin ketemu calon grawaku. Garwa kok grawa. Aku ra iso muni garwa. Lah kuwi iso muni kok. Ora iso muni garwa lho. Bukaan wong ayu lawange. Bukan. Aku Bukan arep lawange. mlebu. Jenengan mawon Mbak Yu. Kok kowe Saestu. iki Kula kowe mboten manut, ngatasi nek modelan ngoten. Kowe iki nek karo Mbak Yu sing manut buka lawange. Nek ora gelem malah tak usir saka kene. Kan cepet. Ning mboten terjadi. Cepet. Men kapok ora. Lawange rada rono wae. Gur lawang lho dipermasalahke. Iya lali lawange nang ndi? Dibuka. Kaya lawange reot. Yeng. Iya lah kene kowe iki wong ayu, terangane sing mbukaki kowe. Kowe iki waita anyaran apa kepiye? Panjenengan Kowe arep ngendi? Kusik. Kowe iki calon bojoku. Dadi siji kene timbang kokean godhong. Kene wong ayu. Kok kaya panganan wae kok kian godhong. Manuta karo pon Kakang. Mboten. Aku ki calon garwamu. Mboten. Mbak Yu mawon, Mbak Yu mawon. Weh loro. Mboten. Kula pun nomor loro. Ora sah dinomeri. Nggih niku mawon kanjenge. Kalih Mbak Ayu mawon. Nek sing Mbak Yu kok atret. Minak Jinggo kok atret ki piye to? Kok madhep rene kan laku ya iso kok malah atret. Timbang kakean minger wong aku ya duwe gigi atret. Kok Kene. Mboten. Kowe rasah cok ning nggon udan-udan. Lah ngopo? Ambiar kuning ngene iki malah repot.
bae. Sekedap tak sekedap. Panjenengan ra nggih mboten kirang sampun kula ladosi wau unjukan kali Daren nggih sampun to nggih. Aku ra mung trimo ngunjuk karo Dar. Lah? Kowe ngerti to, aku ki wis pirang-pirang taun dadi D2. Apa dua? Duduh. Mula manuta, kowe ya wong loro dadi bojoku kabeh, dadi bojone Adipati Ki Mulya, sinembah para kawula sakadipaten. Kowe kepengin lawuh mingkari dawuh, kepengin sego mingkari aba, kepengin kopi mengko diladeni, kepengin teh mburi akeh, nek kowe kepengin susu mingkari mencu. Kene wong ayu. Kok mencu menika ora nggih nek jenenge ngiras. Panjenengan menika nggih ampun kesesa ngeten nika. Kula menika nek panjenengan kados ngaten malah mengke kula kalian adik kula menika ajrih. Nek kowe ngomong akeh ngono kuwi, aku malah saya kepiye ngono. Kowe nggugah ati lanangku wong ayu, manut to ngladeni pun Sekedap Kakang. ati lanang menika ingkang pundi? Ora ketok. Kok ati kok ana lanang karo wedok ora nggih sami to? Ora, atine wong wedok karo wong lanang ki beda. Bentene napa? Ora usah diomongke, kowe wis iso ngrasake. Kula menika mboten mangertos ati lanang kalian wedok. Kowe ngerti apa ora, Nduk? Mboten. Sing ngerti gur aku. Sekedap Kanjeng Adipati pangapunten saestu. Ya, kowe Mboten ateges kula kalih Mbak Yu niku nempik katresnan panjenengan mboten. Gene kowe iki sama. Nggih saged ning sekedhik. Kene brosmu gede banget. Kene wong ayu. Iki bros. Niki lho Kowe iki arep ning ndi? sekedap to. Kula menika panjenengan menawi badhe ngersakaken menika adik kula menika ingkang tesih kinyis-kinyis, tesih empuk. Sapa? Panjenengan asing napa? Duh, iki kok gupak iki. Iki loket kok tok tutup. Lah panjenengan kok teko-teko langsung sapa? Awange ngara drasana Seniman. Panjenengan Mbak ampun ngaten iki kok Kanjeng Adipati. Ini ki jenenge sing kok ayu lengser aku Sekedap. Nyun Kowe- pangapunten. kowe aja mlayu-mlayu aja gawe keselku. Aku lek dadi bojone kepiye? Wong carane mlaku wae. Kok arep dadi bojone aku ya wegah to. Mosok ngene terus. Kowe ngerti ora? Iki pincang nyimeng sikile. Lah, Liyane normal. panjenengan kula kosena. Kok madose melu ngene-ngene. Mbak Yu, Keseta Mbak Yu, aku yo bingung. Bingungnya Lah, apa? tindak wis ngono apa ya iso ngalor ya. Sesuk. Maksudnya piye? Ngalor. Ngalor ki nanti. Iki. Ya ora itu. Kene iki wis mijiran. Panjenengan kula aturi eling. Manutasen pun dat Kembang biasa. Panjenengan iki aku nang kono wae. Koseta. Ayo ya ibarat Sekedap Pak Dalang kalau mau ingkang ngersake Framen ketoprak sinten? Pak Kete atau Pak Jarwanto. Pak Kete. Nggih, Pak Kete pangapunten nggih segala bentuk tindak kekerasan niku tanggungane jenengan nggih. Iya kaya Mboten napa-napa nggih. Aku setuju. Pun ditanggung Pak Kete Mbak Bang Suli malih Mbak. Monggo mung sing nanggung niku nggih Balen malih. ana men nganti remuk aku. Lah kok salah kok kaya ceronggot-ceronggot kaya bajing. Lambemu Apa lambemu? cedak karo irung. Lah iya jeneng lambe. Mosok lambe cedak karo bokong.
Iki mripate kok mblarak sempal. Maksudnya piye blarak-blarak? Heeh kaya ngono kuwi. Panjenengan mbak aku ngoyak. Kula menika kesel nek dipun oyak. Mulane aja mlayu, men ora tak uyak ngono wong ayu. Kula yo mboten tresna kalian panjenengan kok ya ora entuk mlayu lho. Netra kocak lindre. Jen rame. Sekedap. Mosok enten adegan demek bokong barang. Jane ora Mau ming. perjanjiane mboten e. Jane ora ming bokong. Apa? Iki aku isih duga-duga. Apa jenengan watuk to? Heeh. Kandhani kono ampun udut kok malah udut. Apa nek ngerokok marai watuk? Lah iya, Kene bayetan kuwi ora ngerokok watuke kekel. mbuh karemu dijandani senengane ngayal. Ambek kane. Dasar putri kang Iki wae nek. kowe malah ngayu yayi bareng mote. Iki to sing bener iki. Panjenengan menika mbak apa ngeten iku to? Kanjeng Adipati. Panjenengan nggih kesel to? Kula nggih kesel. Kendel rumiyin Kanjeng, kendel rumiyin. Iya kene-kene wong loro kene jejer karo pon kacang. Anu pon kacang. Kakang. Aku ngomong apa? Kacang. Jaluk. Kok jala wong panjenengan menika mbok ampun nganten iku empon ta Empun wong urung apa-apa kok empun. Endi bocah iki mau ngene kene. pancene Sekedap. Ajeng napa? Ajeng pripun? Kersane pripun? nah kuwi wae dicekeli terus Pripun? Patoske ambulan desa, nggih. Kene wong ayu. Kowe apa wis arep bayan kok dadak ngundang ke ambulan. panjenengan menika mbok ampun nganten iki to Kanjeng Adipati Sekedap, saestu ngersake Aja sekedap-sekedap. Aku nek sekedap emoh kene wong ayu. Lho. Kok malah iki cara pitike wis kesel. lah kok cara pitike kesel Pitik kayak duya-uya angger kesel kayak gedebek. terus bar kuwi ngapa Ya. Aku ora nganggo kecap, Mas. apa lho Bakso. Kanjeng Adipati kok anu bakso bareng Minangka Kelopo. Tayun bapane Tulkiyem Kula lurae. ana paribasan Nggih. Kanjeng. dikerek didunke nek kara gelem dipek aku sesuk tak dukunke sandale digawa ngidul Nggih. bakale aku mesti iso kumpul kene dadi siji wong ayu kowe gelem ladeni Adipati Minak Jingga apa ora sekedap Kanjeng Adipati Minangka kula menika nyuwun wedal rumiyin Kanjeng mengke kula kalian adik kula menika saged lan botenipun mangke kula
panjenengan aturi tindak mriki malih. Tenan apa omonganmu? Injih. Sesuk-esuk aku tindak rene, kowe kudu gelem ngladeni aku. Ijeh, Aku tak Sas. kondur ning kadipaten dhisik ning janji sesuk ora ngladeni tak tugel gulumu. Injih monggo nderekaken sugeng tindak. Ayo dayun derekno yo. Monggo Kanjeng. Mekaten pedilan ketoprak sepisan malih pedilan sampun ngantos glendu nggih. Ketoprak Mataram sepi dua. Matur nuwun. Kuntur wonten ngajaripun Ki Cangik Mbok Cangik monggo. Nggih, wah, Mbah nuwun, Mbah. Waluya. Iki panjenengan dugi jam pira, Mbah? Jam 11 jane pun kan wangsul gitu. Kuwi lak karepe wong omah to, Mbah. Mbak Tatin, Injih. tasih kasdu to nggih, mbok setunggal tembang mau kalih ngaten. Oh Nggih, nggih. monggo. Nggih, kadang-kadang Oh maksudnya sisaan mawon. bareng kalian iki napa? Ah, nderek, monggo. Nggih, bareng kalian sindian nggih. Oh, nggih. Injih, menika ingkang dipun piji ingkang pundi? Nderek. Monggo. Jenengan ingkang pirsa, monggo sinten ingkang kedah pun dekaken. Oh nggih. Nun sewu Nduk Cahayu yang pakai gaun, Nggih, tak turi jumeneng Nduk Cahayu. Oh nggih, menika cantik sekali. Aduh, San, kene. Arek apa? Kowe rada rene, Tin. Alah, tuh ana sing ayu ya aku tok kon ngalih. Ini Nduk Cahayu. Wah, aku marah cedhak karo bocah iki rumangsa nek lek ku lair iki kemruputen sangan. Lah karepe arep ngopo? Nganggo mie. Asmane sinten? Salma. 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 Si sekolah kuliah napa pun nyambut Tasih gawe? SMP. SMP artinya Sampun manak pindho. oh tak kira SMP. Tenanan ora iki. Tenanan. Oh, tak kira SMP Goroh tenan. kula. Cara parine iki wis tau merkata. Nggih. Merkata. Kene Nduk ning tengah kene ora jero. Oh, kene. Lah yo kaya nang Iya, Mbak Salma. Mau rembukan. kasih lagu apa buat masyarakat di sini? Derek mawon kula. Mbok pilih wonten Mbok pilih pamundutan wonten menapa kasih. Pak Bu? Reneng Ora, oh enggak ada. Berarti nganu, derek sing mejet. Oh iya. Oh, Jen, dari si Monggo. mecet. Napa? Inilah Mbak Salma dengan lagunya Milio Dewi. Monggo. Saya ngono aku kira-kira ra iso aku lingguh. Duet nggih, Mbak ya. Duet ngaten mawon nggih. Nggih, cekedhap. Nika mejet apa? Engko mejet lagu barat kok malah. Kayak Mboten barat niku biasane wetan. Oh, wetan. Baratus. Baratus. Apa kuwi? Wah. Deremi pasola si do si la sol la re si sa gon. Monggo nggih. Laris. Oke, pas kita lah. Oh, iya. Tonolong wonten Nduk Ayu Nggih. Salma. Mbak Salma mau sendiri juga boleh loh Pak Dalang. Iya. Pokoknya betul. nganu maksudnya le dandan ki di Oh, dijumbuhke utawa dijumbuhke di- mesake ket mau iya. linggu terus. Iya. Mbak pilih mau nyanyi sendiri boleh. Iya. Mbak Salma sak Niki dereng tembang. wonten penyuwunan, Mbah. Dereng Dereng. wonten ingkang Mas Nur nyun lagu napa Mas Nur? Mbet kok mboten melu-melu pripun? Lagi spesial ning nggo sound system kuwi. Sound Nggih. sistemnya bagus sekali, suaranya Nggih. jan bening. niki produk lokal, Mbak. Namun minggun sing nggih transit jenengan niku wau. Nggih, mau
nggih, Nggih. kepethuk Mbah, kalih nggih. bolo-bolone niku wau. Wis muga-muga sesuk iso ketemu meneh, Mbak. Nggih, amin. Nah, tenan pancen iki ana sing gadang Mbah Waluya karo Mbak Tatin bakda saking mriki mangke. J, menika Mbak Salma lagi J. sendiri ya. Nggih. Napa niki lagune? Nggih, mangko manut sing mejet jare. Nggih. Iki mangke Mbak Tatin terus. Nggih, Mbak Salma. Nggih, Nggih, Pak nuwun pinara lenggah malih Mbah Waluya, Mbak Tatin. Matur nuwun. Kok matur nuwun? Nyuwun paringi wekdal. Terus pundi bojange? Nggih, setunggal gungan malih panjenengan kalian Mbak Tatin kagem mungkas yang dipun limbuhan. Oke. Lagune napa sing kira-kira kula ora iso gek wurung monggo. Lho kok ngoten ya luru sing saged ya. Tin, Hei. Tidak ngono ya ngger. Tatin. Monggo. Lagune apa? Manut sing kira-kira cekak aos wae. Apa? Aku Aku keyboard kok nganggo gamelan. Derek monggo Pak Derek. Dika. Gamelan campur keyboard. Ya lho sing gampang lagune sing lagu anyar ke lho. Apa? Ndras mundi ngono. Napa? Oh, arek nyawer, Mbah? Kae. Oh, Oh, jam Wah. 12. Iki sedulur adoska serumbung kowe. Oke. oh. Piro iki? 5.000. Mbuh. Saya tak hitunge sik ben jelas. Ketoke jam 12 kowe jambu kluthuk engko. Muga-muga telane laris. Kaya jane iki, Mbah, susuk apa to iki jane Weh, kowe 2.000 iki- bareng. Aja diorak-arikku pecah malah. Kok kaya ndrak 32.000, Mbah. Kowe Iya. kuwi wae umbuk kok. Ayo kok. Mbok. Ya, jam 12 minangkane Pak Mundutan. Ya. Sora ya Gus ya. Kelingan arek utange. Ayo. Hea. Ojo banter-banter. Kelingan manis seseme. Anjur kelingan nduk ramah komplit sakemoyone. Tresno lan kasih sayangi. Kapan aku kelakon bisa melumbut cengking. Sayange, kemek. Bojo nanging aku nduk aku sumpah wis kebaca tresno nelongso rasane ati lara ati lamun rasida melu duwe lara ati lamun wong liya kelakon duwe Sampun meneng Nggih, jam 12. nggih, jam 12 menangani kanca Nggih. saking Sumbung nggih. Matur suwun Mbak Tatin, Mbak Waluya, monggo puji dongak kagem sedaya warga wonten ing tutup. Nggih, matur Nuwun, nuwun Derek. sumangkaken. Ndedonga mugi-mugi warga mriki tansah pinaringan, bagas waras kalih sing sambikala bandol ngrompol guyub rukun. Amin. Tentu kemon kathah rezekinipun subuh Amin. ingkang kinayuh. Matur Amin. sembah nuwun. Wonten paribasan numpak pesawat medune Banten menawi kula lepat saestu nyuwun pangapunten. Sami-sami Matur sampun. nuwun, monggo. Sapengripun pinanggihan mangke saged pinanggihan wonten kalodhangan sak lajengipun. Amin. Mbak Waluya. Sehat sedaya matur suwun Amin, Mbak amin. Waluya, Mbak Tatin. Nggih. Nak sawetara suwe nggone gojek panglipur aku kelawan
Kowe duwe kewajiban leladi marang bendara ingkang padha manjing nang sanggar pamujan. Aja nganti karindon wektu muga aku kelawan kowe nderekake bendara ning Gatulaya. Iya, Mbok, ya tak dereng.